Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul kiram wal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh desa Jamsaren ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus sedaya pengurus mushola. Amin ya Allah. Kula pun rada sepuh ingkang kawula hormati, boten ketinggalan dumateng sedaya jamaah salat maktubah, jamaah pengawasan rutin ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah, dalem menika kita sedaya saged kempal malih wonten pengawasan rutin menika. Mugi-mugi dugi kita sedaya teng pengawasan menika estu-estu angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi entenipun kempal ngaos ngaten niki enten manfaate fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam katur dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu kang kawula hormati, saderengipun ngaos kados biasanipun monggo sareng-sareng maos likhom satun utufi biha harul wabail khatimah al-mustafa wal murtada wa banahuma wa Fatimah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kali keterangannya kali melampah. Wa qolalan ngendika sapa Syekhatul Qadir Jilani. Iki tasih tentang keimanan. Wa na'taqidulan nekodake sapa ingsun annal imana sak temene iman iku kaulun ngucap bil lisani kelawan lisan, wa ma'rifatun lan ngawruhi bil jinani kelawan ati, wa amalun lan nglakoni atau lan ngamal bil arkani kelawan anggota tubuh, anggota badan. Jadi niki Syekh Qadir Jilani memberikan pengertian tentang iman. Lek rukune iman niku enten 6. Iman kepada Allah, iman kepada malaikatnya Allah, utusan Allah, kitabnya Allah, qada dan qadar, hari akhir niku kan iman, rukun iman. Tetapi kalau kita sudah mengetahui rukun-rukunnya iman, pada bab iman ini kita akan mengetahui sing jenenge iman iki nopo. Jadi iman iki rupane abang apa ijo apa putih. Makanya jenengan angen-angen. Ternyata bahwa iman itu bukan suatu benda. Iman itu konsep. Iman itu konsep. Jadi wong lek wis mlebu Islam niku dereng mesti lek iman. Tapi lek wong sing iman niku mesti Islam. Soalnya enek wong mlebu Islam mergo wedi ditembak, wedi dipedang. Enten tiyang mlebu Islam mergo pengen ngeloni wong wedok Islam, wong Kristen. Akhirnya mlebu Islam, tapi sabare rabi, sabare nikah mboten mesti lek salat. Mboten mesti lek poso. Niki Islam, tapi dereng iman. Makanya rukun iman niku enten 6 dan cabang-cabang iman niku kuwatah, tapi asalnya iman itu ada 7. Nek dateng mriki ndek wingi pun kula waosaken niki mriki mangke terusane mawon kula singkat mawon. Pertama syahadat. Iman niku
bisa diketahui bahwa orang ini beriman niku wong niki wis ngucap syahadat. Syahadat tauhid, syahadat rasul. Ingkang munine niku asyhadu alla ilaha illallah iki syahadat tauhid. Syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus sing kedua salat. Sing ketiga zakat. Sing keempat poso Ramadan. Syahadat tauhid, syahadat rasul, salat, zakat, poso, yang keenam haji, yang ketujuh jinabah. Jadi mandi besar. Niku masuk dalam asalnya atau pokok-pokoknya iman. Jadi kalau orang sudah melakukan ini sudah dikatakan orang beriman. Tetapi iman sendiri niku nopo? Niki didefinisikan atau diberi pengertian kali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bahwa iman itu diucapkan oleh lisan, diyakini dalam hati, dan diaplikasikan atau dinyatakan dengan anggota badan. Niku jenenge iman. Mulane mboten saged ketinggal ngene tiyang niku pada waktu tiyang mendel tiyang niki iman napa mboten ketinggal. Soale mboten enten stempele. Lha wong iman terus ning badhe ditempeli iman mboten enten. Jadi ini namung konsep bahwa diucapkan dengan lisan, diyakini dalam hati, dan direfleksikan atau diaplikasikan, ditunjukkan, dibuktikan dengan perbuatan anggota badan. Niku jenenge iman. Maka yazidu terusan niki. Yazidu bisa tambah apa iman, tambah kandel maksudnya. Bitaati kelawan taat wayang kusulan bisa sudo apa iman bil isyani kelawan nglampahi maksiat bil isyani kelawan duraka. Jadi iman itu bisa tebal bisa tipis tergantung situasi dan kondisi. Lek kondisine teng musala niku ketinggal kandel imane. Mergo napa? Mergo kiri kanane wong ibadah kabeh. Tapi lek begitu keadaan dijak jalan-jalan ning jalan doho, ngelirik kiwa tengen, imane iso berkurang. Mulane kula kan hampir tiap hari teng jalan doho. Jadi kadang-kadang wis imane wis luwih ngisor timbangane jenengan ngaten. Jadi bisa berkurang, bisa bertambah. Mulane orang yang hebat niki kula anu mawon sebagai wacana mawon. Wong sing hebat niku wong sing manggon ning tengah-tengah kutha gitu. Kiri kanane niku kathah diskotik, kathah kafe, kathah napa karaokean, tapi tiyang niki tasih purun salat malam, tasih purun wiridan. Lah niki tiyang sing hebat. Lek umahe sanding musala terus bendina salat jamaah umpama apa main ning tengah-tengah pondok bendina ngaji, bendina salat jamaah niku pun wajar, Pak. Biasa. Tapi ada nilai plus lek wong iki manggon ning kutha. Kiwa tengene iki mboten karuan, tapi wong iki cik gelem wiridan, cik gelem salat tahajud. Niki istimewa. Makanya niki acuan kepada kita bahwa keimanan awake dhewe niki mboten namung kok diucap netok, tapi yakin di dalam hati dan ditunjukkan dengan perbuatan. Niki dawuh Syekh Abdul Qadir Jilani. Maka karena demikian ini sehingga iman ini bisa tebal, bisa tipis, tergantung situasi dan kondisi. Wayakwalan bisa kuat apa iman bil ilmi kelawan sebab ilmu, dan iman ini bisa menjadi kuat dengan sebab ilmu. Nah, ilmu itu bisa diperoleh dengan cara belajar, dengan cara ngaji. Mboten mungkin enten tiyang pinter tanpa belajar. Ya oleh ngomong nih kuasane Gusti Allah saged mawon, tapi secara umum bahwa ilmu itu diperoleh dengan belajar atau dengan ngaji. Kalau harta
diperoleh dengan kerja. Lah mulane hadis Nabi niku memerintahkan kepada kita semua untuk mencari ilmu. Tolabul ilmi faridotun. Enten malih utlubul ilma walau bisin. Niku carilah ilmu, carilah ilmu. Tetapi tidak ada satu hadis pun yang memerintahkan kita wajib pinter. Lek wajib mencari ilmu niku kathah, tapi lek wajib pinter niku mboten enten. Makanya dalam keadaan apapun awake dhewe niki tetep lek saged golek ilmu atau ngaji atau belajar. Jadi begitu ditekoki wong umpama ora iso ya maklum masih dalam tahap belajar. Wis ora iso kuminter kemelelet, ora gelem ngaji, ora gelem belajar, mosok ditekoki ora iso. Jadi iki nemen jenenge. Nah, tapi wong sing gelem belajar, gelem ngaji, ini akan berpotensi imannya menjadi kuat. Karena di dalam pengajian di situ dituturkan bagaimana kita bisa tambah tebal keimanannya dengan semakin mendekat kepada Allah. Wayat afulan apes opo iman bil jahli kelawan bodoh, dan keimanan ini bisa menjadi tipis atau apes itu tidak, atau lemah, keimanannya menjadi lemah dengan sebab bodoh. Karena apa? Karena kita itu melakukan ibadah sebetulnya harus tahu ilmunya. Tetapi karena awe dhewe iki ngaji ora kabeh nyantol iki padha. Ene sing nyantol ngaji iki 90%, enten sing 50%, enten sing 10%, enten sing babar blas mergo ngantuk. Ngeten. Kan ora padha oleh-olehe. Lah maka tetap kita diwajibkan untuk belajar. Lek memang ora nyantol-nyantol mboten masalah ngibadah, sing penting masih ibadah salah ya ora apa-apa, sing penting cigelem ngaji. Karena ini bisa, kalau kita tidak mau ngaji, orang sudah bodoh nggak mau ngaji, imannya ini menjadi lemah. Jadi pentingnya wong ngaji. Mulanya kan dia kapan itu pun nanti diterangne manin takola liyata'allama ilman hufiro qabla ayah tua. Sapa wonge gelem teko golek ilmu ning majelis taklim untuk belajar satu ilmu, maka Allah akan mengampuni. Allah mengampuni sebelum dia bangun dari majelis ilmu. Jadi jenengan iki lungguh nggih, saderenge tani niku pun disepuro kali Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi iman ini akan menjadi lemah dengan kebodohan. Mulane dimanapun kitab apapun, baik kitab fikih, kitab hati dan sebagainya, niku mbahase niku mesti ilmu agama tentang syariat. Karena yang dinamakan orang alim, karena ini kaitannya dengan alim dan bodoh. Yang dinamakan orang alim itu orang yang pinter dengan ilmu agama. Ilmu agama yang ditekankan adalah ilmu syariat. Karena prosesnya wong mlebu Islam, wong dadi wong Islam itu kan pertama syariat, terus ning thariqah, hakikat, makrifat kan ngaten nggih. Kita itu baru syariat. Tapi ini penting karena ini yang mengatur ibadah kita. Mulane elek enten tiyang kok iso ndelok umpama makhluk gaib. Niku sakjane sanes tiyang pinter. Sing wong pinter iki wong sing iso nerangne babakan wudu, babakan salat niku tiyang pinter. Karena ilmu yang dia tularkan itu untuk menunjang ibadah kepada Allah bener, agar ibadahnya bener. Tapi lek wong sing iso roh demit umpama niki mboten tiyang pinter biasa. Bahkan Al-Qur'an, hadis mboten enten sing ngomongne kongkon belajarlah ilmu untuk mengetahui alam gaib, mboten enten.
Tapi kalau kita wajib percaya dengan gaib niku wajib karena ini bagian daripada keimanan. Cuma orang yang sing merentahne kon ngerti diperintahne kon golek ngerti biar iso ngerti ilmu gaib boten ngeten. Itu biasa. Makanya sing ditekankan wong urip nang donya niku kan ibadah. Maka bagaimana belajar ilmunya agar ibadah ini benar? Ngaji. Maka keimanan bisa menjadi tebal, bisa menjadi kuat dengan ngaji. Dan keimanan bisa menjadi lemah dengan bodoh. Tapi yang dimaksud ngaji niki ilmu agama. Lah niku, mulane memang ngelmu niku kan nggih penting. Ilmu apapun niku kan penting. Ilmune njumuk pelem nang dhuwur wit-witan niku nggih penting, soalnya timbangan maneh dhuwur nggih genter kan ngaten nggih. Ndamel ilmu niku. Wa bitaufiqi lan kelawan sebab pitulunge Gusti Allah yaqutuni apa iman. Dan iman ini bisa menimpa atau mengena kepada seseorang berkat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Taufik niku pitulung saking Gusti Allah. Kadang enten tiyang niku runtang-runtung kalih kiai tapi dereng saged iman. Tapi akrab. Enten tiyang niku umahe kelet karo langgar, kelet karo masjid. Tapi mboten saged jamin tiyang niku iman. Mergo urusan taufik hidayah niku urusan Gusti Allah. Masih umahe kelet karo Masjidil Haram atau Masjid Nabawi neng Medina. Tapi lek dereng angsal hidayah mboten mungkin. Masih debatan masalah agama wonge kalah babakan ketuhanan. Tapi mboten jamin tiyang niki iso mlebu Islam. Karena masuk Islam dan tidaknya seseorang itu kaitannya kali hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad pamane kathah sing mboten iman. Tapi awake dhewe sing adoh teko Mekah, adoh teko Arab, numpak pesawat terbang niku lho 8 jam paling cepet. Numpak pesawat telepon mboten teko-teko. Numpak pesawat terbang 8 jam paling aduh. Tapi ternyata kita di Indonesia niki keimanannya kuat karena hidayah. Lah awake dhewe niki Pak Bu, awake dhewe kan Islam, dadi Islam kan karena bapak ibu awake dhewe Islam. Ya disyukuri. Disyukuri untungnya kok bapak ibu mbak-mbak awake dhewe niku Islam. Jadi sudah pasti karena Islamnya dari kecil, insya Allah sholatnya ya trenten, posone ya trenten. Orang mungkin wong jam sare niki bulan Ramadan ora poso mergo Islamnya awit cilik. Insya Allah mboten enten teng mriki iki. Kula wacane keterangan sing Jawa niki. Dawe Syekh Abdul Qadir Jilani, lan ingsun nek kodake yen sak temene iman iku ucapan kanthi lisan, ngawruhi kanthi ati, ngeyakini kanthi ati, lan ngamal kanthi anggota badan. Iman bisa tambah lantaran taat, lan sudo krana maksiat, tambah kuat krana ngelmu, lan ringkih krana bodoh. Iman tumiba ana ing sakjerone ati krana pitulunge Gusti Allah. Niku keterangan Jawane kula wacane. Sahabat Ibnu Abbas, Abi Hurairah lan Abi Darda nerangake yen sak temene iman iku bisa tambah lan bisa sudo. Tambahing iman sakwise nyoto nindakake perintah lan ngedoi larangane Gusti Allah. Keimanan itu bisa terlihat nyata dalam diri seseorang kalau orang ini mampu untuk menjalankan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itulah yang dinamakan orang bertakwa. Dia ngaku iman tapi orang nindakne perintah Allah, terus larangannya Allah yo diterjang. Niki berarti dereng iman, baru Islam.
baru Islam. Tapi tanda-tanda yang pertama itu menjalankan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Pasrah marang qadar, pasrah terhadap takdir. Kadang-kadang Pak Bu, awe dhewe niki kulino nasihati wong. Kula ini gak ada pengalaman. Enten seorang kiai pun sepuh. Kiai niki setiap ada orang yang meninggal, umpama bojone si A meninggal, mesti si A murung sedih terus nangis. Mangi kiai niki moro sampean kudu ridho karo takdir Gusti Allah. Lek sampean gak iso ridho, sampean kudu ikhlas. Lek sampean ora iso ikhlas, sing penting sampean sabar. Niku lemahnya iman. Niki kiai niki tiap kali ada kematian mesti nuturi sing urip. Bahkan enten tiyang anake remaja niku meninggal SMP niku. Bapak niku sampai kepikiran sampai ning kuburan orang mantuk-mantuk, mboten mulih-mulih. Cara oleh cara ora digandul niku kira-kira dikeloni kuburane. Saking bocah diseneng-senenge ketok disawang seneng meninggal lho, Pak. Kiai niki ngimoro malih. Sampean kudu ridho. Lek gak iso itu sampean sing ikhlas. Lek gak ikhlas sampean, lek gak iso ikhlas sampean sabar. Niku akhirnya banyak sekali orang yang mendengarkan. Suatu ketika sing wedok niku bojone, garwane niku sedo, Pak. Goro-gorone napa? Goro-gorone dulure mara saking luar kota. Garwane niku sakit, akhirnya digawa nang rumah sakit. Padahal kiai niku nyegah ora usah digawa nang rumah sakit. Digawa karo dulur-dulur karo anak-anak rumah sakit. Perjalanan meninggal. Dadi kiai niku nesu ning mboten karuan. Dulur kabeh disalahne kabeh. Goro-goro si kae, goro-goro anakku, goro-goro. Biasa sakit ngene iki. Engko tak suwu ukur-ukur tak kae banyu putih, mari. Iki lho goro-goro dulurku kae digawa rumah sakit akhirnya mati. Mboten enten sing wantun ngomong niku. Wajahe abang sandingin anu jenazah niku. Karena emang sayang kali garwane niku. Terus kula pas mriko. Lha kula anu tiang jowo mboten ngertos napa napa. Terus bapak anu abahe ngamuk-ngamuk nyalane wong kabeh. Niku lho anu mantune niku sing Gusti niku lho mbok menawa saged nuturi gawane aku Mbah. Wah, apa wis nesu-nesu kan. Lho jenengan saged soalnya jenengan tiyang lintu. Kula gaya mboten ngertos, Bu. Ajane mun diceritani tapi gaya mboten ngertos. Assalamualaikum salam. Lek anu sedune jam pinten, Pak? Jam 4 iki, Pak. Jane kula pun nyegah. Oh, ngamuk. Jane kula pun cegah. Wong ibu iki sakit ngene iki biasa. Guru-guru sih ngamuk. Yai panjenengan kan biasa nuturi tiyang. Aku lho ngaten. Sing ridho, sing ikhlas, sing sabar. Niki memang sampun tinakdire Gusti Allah. Dadi mboten usah nyalane dulur-dulur. Kula kinten niku ngamuk, bake malah nangis, Pak. Ya Allah. Pak ya aku ngene iki ora sing ngomong iki kebablasan lek ngamuk. Lah niku lho. Lah ini kadang-kadang awake dhewe niku mboten sengaja, Pak. Tanpa kita sadari niku nerak takdir. Dari lagi mulai pasrah marang takdir Gusti Allah. Lah niku cerita niku. Lan tetep mantep serta kumadhep ana ngersane Gusti Allah ing dalam sekabehaning penggawe. Ora ragu-ragu marang janjine Allah kang janjiake masalah rizki. Tidak ragu sama sekali terhadap rizki yang diberikan oleh Allah kepada umatnya. Jenenge rizki niku mboten saged di matematika. Lek matematika niku 2 tambah 2 sama dengan 4, 1 tambah 2 sama dengan 3. Tapi lek rizki mboten saged. Enten 1 tambah loro sama dengan 1 nggih enten.
Jenengan pengen ngertos mboten? Garangan siji ditambah pitik loro. Kan dipangan kabeh gara siji. Ini rezeki mboten saged di matematika. Mulane enten tiyang niku bendina kerja sampai ora roh matine lampu, budale jam 5 lampu cimekan, mantuke jam 8 lampu wis mekan. Kerja sampai ora roh meleke anak, budal jam 5 anake cik turu, mantuk jam 7 anake wis turu. Tapi ya ewu sakmono Bu, kredit sepeda motor Vario ora lunas-lunas. Nggih. Sing lanang bayarane 5 juta, sing wedok bayarane 3 juta, lek dijumlah niku 8 juta tiap bulan. Tapi omahe jeng ngontrak. Tapi enek wong sing santai. Kerjane ora patek ngetokne otot, ora patek ngetokne tenaga. Loh, omah wis duwe, kendaraan wis duwe. Ini mboten saged di matematika rezeki niku. Mulane ora usah ragu, lek wong sing iman niku mboten nangsal ragu kaitane kali rezeki sing diparingne saking Gusti Allah. Mboten usah ragu. Jadi iki keimanan niki ora ragu-ragu marang janjine Allah kang janjiake masalah rezeki. Yo iku masalah urusan rizki madhep mantep tawakal marang Gusti Allah. Madhep mantep tawakal marang Gusti Allah. Sing penting kita ikhtiar. Soale rezeki niku mboten enten tiyang gadah utang, utangnya kathah, utangnya umpama 100 juta. Padahal piyambake bayarannya 10 juta. Angan-angane setiap bulan dia bisa menyisihkan uang 1 juta, maka selama 100 bulan dia bisa memberikan, bisa nyauri utangnya. Ini ku matematika. Tapi mboten saged di matematika. Ternyata sampai umur 70 utang 100 juta pangga ora iso nyaur. Mboten saged di matematika. Makanya urusan rezeki niku selain kita ikhtiar awake dhewe ngobahne awak, tapi sing mboten angsal ditinggalkan ndonga dumateng Gusti Allah. Ndungane napa? Muga-muga rezekine niku dipun paringi berkah. Niki padha-padha ngucapne alhamdulillah. Di kerja umpama saniki kan memang musimnya wangel nggih. Musime corona kan usahakan angel kabeh. Sing sales yo angel sampai sendale trepes cangkeme muntruk wis oleh duit 50.000 mulih padahal modal bensin lho 40.000. Jeneng atang leti wangsul piye lek mau nyelesmu piye oleh badhe 10.000 jawabane pang alhamdulillah Bu. Alhamdulillah. Tapi sing oleh badhe 200.000 jeneng atang leti piye usahamu saiki? Alhamdulillah. Podo-podo alhamdulillah, tapi beda penghayatan di dalam hati. Karena apa? Karena tergantung nominal yang kita dapatkan. Mulanya kita ini belajar mensyukuri nikmat. Piro-piro niku kedah disyukuri karena awake dhewe nyukuri nikmat ini sebagai langkah mempunyai potensi rezeki kita ditambah. Tapi lek mboten nyukuri, lah niku bahaya. Mboten kok namung entek rezekine, tapi Gusti Allah pun janji. Titenono, siksa saya sangat pedih. Tapi lek wong gelem nyukuri ditambah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Syukuro. Kok tak tambahi kan kalau ngaten. Jadi mulane prinsip rezeki adalah kita bersyukur. Kita bersyukur maka ditambah. Kowe tambah niku jenenge rezeki norno, ora kok kudu duit. Ora kudu duit, macam-macam. Bisa berupa ketentraman dalam rumah tangga, bisa juga nopo anake manut-manut, bisa juga bojone malih ora lirah-lirik umpama ya. Lah bojone lirah-lirah gate akeh lho Bu niku. Ade kelangan duit tapi rezeki lho niku ya to. Lah umpama. Jadi macam-macam. Tapi intine niku disyukuri.
disyukuri berpotensi ditambah. Kuat lan sabar ngadepi atau nampa musibah serta nyukuri nikmat peparinge Gusti Allah. Jadi kan sabar menghadapi musibah, terus syukur tatkala mendapatkan nikmat. Decoro tengene agama niku wa kun ala alaihi syakuro wa kun ala balaihi saburo. Jadi wong Islam niku penah lek oleh musibah sing sabar, lek oleh nikmat syukur, pahalanya berlimpah. Kan ngaten nggih. Jadi sing penting bisa menerima dengan konsep agama seperti itu. Njogo perkara hak lan ninggalake sekabehaning perkara batil, bisa mempertahankan kebenaran dan meninggalkan kebatilan. Dene iman ora bakal tambah yen mung den ganteni nindakake salat lan poso tok. Jadi iman itu tidak mungkin bertambah kalau hanya salat dan poso tok. Orang nyapu-nyapu pokoknya sholat poso. Mboten sakit tambah. Karena apa? Sholat wajib niku kan pun kewajiban. Poso Ramadan niku pun kewajiban. Jadi mboten kok ini nilai tambah, mboten kewajiban. Lha mboten nglampahi wong jenenge wong Islam kewajibannya menjalankan sholat 5 waktu, poso Ramadan ya poso, itu kewajiban. Mulane lek salat niku pengen punya nilai tambah, cara umum salat niki manuk niku jenengan kedah salat niku qobliyah dan ba'diyah sebagai nilai tambah. Kan ngaten, nilai tambah. Lek salat wajib niku pun sudah pasti. Lek salat kok poso tok niku dawuhe Syekh Abdul Qadir Jilani ora bakal tambah. Tapi harus ditopang, ditunjang dengan ibadah-ibadah lain. Contohnya nopo golek ilmu, contohnya nopo malih memberikan rizki, sebagian rizki yang kita miliki, baik itu berupa zakat, infak, sedekah niku dilakukan dan macam-macam dalam rangka kita menambah kekuatan iman. Niku masalah keimanan. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu utawi iman iku nisfani ana rong bagian, fanisbun mongko utawi sak bagian atau separo iku fis sabri ana ing dalem sabar, wanisbun lan sak bagian malih iku fis syukri ana ing dalem syukur. Iki kados keterangan ingkang kawula napa sebut wau bahwa sabar menghadapi cobaan dan bersyukur pada saat mendapatkan nikmat. Nah, di antara keimanan itu asal atau pokoknya keimanan itu kan syahadat, tauhid, syahadat Rasul, sholat, zakat, poso, haji, jinabah. Niki sing perlu kula terangne masalah jinabah. Kok jinabah masuk dalam pokoknya keimanan? Nah, enten pertanyaan, kenapa orang yang kencing, orang yang berak, keluar air kencing dan keluar TA1 atau tai itu kan najis. Tapi mboten wajib mandi. Tapi lek metu keluar mani, nah mani kan mboten najis. Ngina muradung hilani titik lah. Kan mboten najis niku. Tapi kenapa harus mandi? Niki kan logikane diwalik. Kudune kan sing mandi ki sing najis, wong reget kotor kok malah ora adus. Tapi musuh mani sing ora najis malah adus. Dan itu jawabannya ngaten, Pak. Kenapa kita itu wajib mandi pada saat keluar mani? Karena apa? Karena pada saat seseorang itu melakukan pekerjaan yang bisa menimbulkan keluarnya mani, itu hubungan badan. Niku badan sedoyo niku ngrasakne nikmat.
Niki mesti ngakoni kabeh. Lek sing wis tau lho ya, sing durung tau durung ngoten-ngoten. Ada nikmat yang terkeren gitu. Nikmat yang paling asik niku nikmat keluarnya air mani pada saat suami istri berhubungan badan. Jadi mulai pucuk rambut sampai ngisor sikil, terenten kabeh lah. Dari inilah akhirnya yang pertama, kenapa harus mandi? Karena sebagai rasa syukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah, yang dirasakan oleh seluruh tubuh, maka harus mandi. Diumbah kabeh. Niku sing pertama. Dan yang kedua, kenapa harus mandi? Karena pada saat kita itu mengeluarkan air mani dengan hubungan badan niku mboten namung anggota badan zahir tok. Tapi ruh atau batin kita juga merasakan. Rasanya nopo? Rasanya lemes, Pak. Wong lek akan hubungan intim ya lemes. Orang mungkin tanduk-tanduk terus tambah kuat tambah mboten mungkin. Mesti lemes. Maka untuk menguatkan tenaga dan mengembalikan stamina niku mandi. Karena apa? Karena segala air adalah sumber segala kehidupan. Jagung diguak neng karangan iso tukul, lek disiram. Tapi lek mboten disiram mboten tukul. Jadi air inilah sumber segala kehidupan. Mulane wong lek pengen tambah hidup lagi, wah adus. Boleh lek perintahe napa lek teng kitab-kitab niku lek sampean rasa-rasa adus lek baru hubungan ya wudu. Jadi itulah yang pertama sebagai syukur nikmat yang didapatkan pada saat keluarnya mani, dan yang kedua mengembalikan stamina, menghidupkan kembali gairah. Jadi gue keluar mani. Kenapa harus mandi? Ini jawabannya jangan ngertos. Terus wudu. Seringkali kita itu mendapatkan pertanyaan, lah wong sing ngentut neng mburi ning ngisor kok malah sing dibasui malah rai. Niku lek jawaban sing penak kan biasanya dijawab aku ora iso jawab, akhirnya tak wali. Lah wong aku sing lara untu sing disuntik bokongan ngaten nggih. Nah niku kan malah mboten malah engkel-engkelan tok. Tetapi jawabannya ki enten teng tafsir. Kenapa wudu itu yang dibasuh pertama kali wajah? Karena apa? Karena kita itu kalau mau sholat, mau menghadap Allah, berarti keadaan kita harus suci. Nah, kita itu habis batal, habis tidak suci lagi dengan jalan keluarnya kencing dan beol. Itu batal, bukan suci. Nah, tapi kenapa yang dibasuh muka? Karena keluarnya sesuatu dari kubul dan dubur itu berawal dari wajah. Maka wajah dibasuh pertama kali. Nah wajah nih, awake dhewe urusan duniawi itu berasal dari wajah. Enten panganan kok enak. Sing pertama kali ndelok napa? Mripat sing enek ning wajah. Akhirnya langsung tergerak untuk berangkat mengambil segorong piring dipangan kabeh lah, masuk dari mulut. Nah, masalah kemudian sunnah wajah. Nah wajah ini tidak mungkin tidak mungkin merasakan nikmat duniawi sehingga menimbulkan keluarnya air kencing dan TA1 tanpa pergerakan tangan. Maka tangan inilah yang kedua. Jadi baru wajah terus tangan. Soalnya arep mangan mesti sing nyawang wajah dulu, meripat yang ada di wajah, baru iki tangane obah. Nah, inilah yang menyebabkan batalnya kesucian tangannya kedua tangan. Yang ketiga membasuh kepala. Karena semuanya tidak mungkin tergerak untuk mengambil tanpa ada komando dari otak. Nah, yang ketiga kepala. Yang keempat kaki. Karena kita bisa berjalan menuju ke sana, mengambil sesuatu yang membatalkan wudu yang keluar dari kedua lubang di bawah, kaki yang terakhir, maka kaki dibasuh. Maka rukune wudu niku sakjane enten sekawan. Wajah, tangan, membasuh kepala, sebagian kepala, terus kaki. Lek niat niku kan boten pekerjaan. Tartib atau runtutan dalam kan rukunnya 6. Pertama niat kan, niat kan bukan pekerjaan. Niat itu pekerjaan hati.
Jadi ngucapne nawaitul wudu. Ini ku sunnah. Tapi ning ati kudu niat wudu. Dengan bersamaan dengan membasuh anggota tubuh, anggota wudu yang pertama, rukun wudu yang pertama, wajah. Walane jangan lek teko nang ngene jeding terus membasuh kedua telapak tangan, kemu-kemu. Kuwi ora usah ngomongane nawaitul wudu adise. Nawaitul wudu niku pas basuh wajah. Nah, terus terakhir kaki, dan yang keenam itu kan tartib, runtut. Nah, niat dan tartib ini kan bukan suatu pekerjaan badan. Maka sebetulnya rukunnya wudu hanya ada 4. Nah, urut-urutan ngaten niki diterangne. Mulane jenengan nyapu sing diwasu kok wajah dulu, karena urusan duniawi kita bisa menjadi tidak suci gara-gara wajah. Yang kedua tangan, yang ketiga kepala, sebagian kepala, dan yang keempat kaki. Itu bagian daripada tata cara sopan santun adab kita menghadap Allah dalam keadaan suci. Dan ini sing penting tadi napa macam songo. Niki masalah saya maju lho Bu, tadi pun wajar mawon nggih. Lah niku lah terus masalah jinabah, sehingga dalam keimanan jinabah menjadi pokoknya keimanan karena pentingnya jinabah. Jinabah niku mandi besar niku seluruh badan kita basah semua, lempitan niku basah semua. Nyuwun sewu, awake dhewe awake kadang ana sing lempitan ngaten niku basah. Wonten yang bar lemu terus bar kuwi kuru, akhir wetenge nglambreh. Cara dilempitno kenek. Lha kuwi harus basah. Semuanya harus basah semua. Niku jenenge jinabah. Mulane niki menjadi pokoknya keimanan. Jadi penting. Terus tentang haji. Haji niku Bu sing wajib namung 1 kali. Karena rukun haji kan bagi yang mampu, manistato'a ilaihi sabila. Bagi yang mampu. Mampu itu artinya duit enek, nyangoni ning omah enek, perjalanan aman, tidak ada perang, niku baru namanya manistato'a. Tapi lek duit pas-pasan iki dereng wajib. Lah enten tiyang sing haji sampai 2-3 kali. Haji yang kedua, ketiga, keempat niku hukume sunnah. Sing wajib 1 kali dalam seumur hidup. Mulane enten cerita, kula tak cerita sekedhik mon. Enten tiyang niku jenenge Ali Al-Muafiq niki teng Irak niku. Mugi-mugi dereng diceritakne, tapi lek pun nggih jenengan padha karo tau weruh duit 1.000 lan padha. Ali Al-Muafiq niku penggaweane ngesol sepatu. Selawe tahun ngesol sepatu, nglumpukne duit, tiap hari nglumpukne duit nggih budal haji. Setelah 25 tahun terkumpul duitnya budal haji, tukokne unta, tukokne alat-alat kiwa tengen ranjang, niki arep budal haji. Ternyata enten tiang sepuh nangis moro. Pak Ali, omahku kebakaran, anakku 4, mlebu rumah sakit. Pak Ali, aku mbok yo disilihi duit. Sanes Pak Ali. Ali Al-Muafiq. Mriki kan kata Pak Ali. Akhirnya Pak Ali niku langsung mandap saking unta. Wis ngene ae, iki peken untake. Untaku peken. Untaku peken dolen ning pasar. Tuku pakaian ihram, tuku macam-macam sing Pak Ali nglumpukne niku wis iki peken kabeh sampean dol. Iki dhuwit sing arep tangge sangu sampean gawa. Akhire ora sida budal haji. Nah, terus nggih, lha sampean mangke mboten saged haji Pak Ali. Ya aku tak nglumpuk dhuwit neh, tak nggih budal sapa ngerti iso haji. Niku cerita. Nah, ternyata tengene makom Ibrahim. Jadi sandinge Ka'bah niku enten makom Ibrahim. Niku enten wali niku ngantuk. Ternyata wali niki mendengar percakapan dari malaikat Jibril dan Mikail. Cara teko, Bril, saiki wong haji piro, Bril? Tahun niki. Dijawab kali, ini ku malaikat kan pun akrab to, Bu. Dadi Bril il ngaten.
70.000. Jare malaikat Mikael tanglet malih. Dari 70.000 niku riyen lho, lek saniki jutaan nggih. Karena memang bangunannya pun benten kali riyen. Dari 70.000 itu yang mabrur piro bril? Jare malaikat Jibril, lah tidak ada. Tidak ada yang mabrur. Ada orang yang mendapatkan predikat haji mabrur secara ruhani, tapi orangnya tidak ikut menjalankan ibadah haji. Orang itu bernama Ali Al-Muwafiq, ada di Irak. Jadi wali ini kan kaget loh. Wong sak menake kok orang sing mabrur, padahal dia ya wali loh. Terus akhirnya, aku ya orang mabrur kan. Akhirnya digoleki ibu niku bar haji niku. Goleki tanglet-tanglet tanya alamat, untungnya alamatnya mboten alamatnya Ayu Ting Ting. Alamat palsu mboten, nyata. Jret. Jenengan paring asma Pak Ali. Nggih, kula Pak Ali. Enten napa? Cerita piyambake. Aku krungu dialog antara malaikat Jibril karo Mikail tentang predikat haji mabrur sekarang tahun ini disandang oleh seorang Ali Al-Muwafiq yang ada di Irak, pekerjaannya tukang sol sepatu. Jadi amalan nopo sing jenengan lampahi? Ali Al-Muwafiq cerita, niki Pak, kula niku ajeng budal haji nglambukne duit 20 tahun. Mosok ajeng budal ternyata ada orang tua yang nangis, rumahnya kebakar, anaknya masuk rumah sakit nggak punya apa-apa untuk makan. Akhirnya alat apa sing tak persiapne damel haji untuk sak alat-alat TKP takon ngepek duit ya takon ngepek. Wong tiyang niki mboten gadah bojo, dadi rondo Pak. Mulane bantu rondo niku nggih penting. Tapi yo sing butuh sing tua-tua ngaten niku ya. Jadi akhirnya Ali Al-Muwafiq mendapatkan predikat haji mabrur itu secara ruhani. Mulane lek kira-kira kula tanglet jenengan, cara wong wis budal haji pisan, ping 2, ping 3, ping 4, ping 5 sampai ke 6 kali budal haji malih niku menurut jenengan apik duwe iki nggih budal haji yang mendapatkan hukum sunnah atau dibagi-bagi teng tanggane sing mboten mampu? Apik endi? Apik dibagi-bagi, mergone tanggane kaya aku barang ya pengen oleh bagian. Alhamdulillah niki pun pun cekap pun jam 09.00 para bapak para ibu kang kula hormati, mboten krasa ternyata rumah saku yo seprapat jam tapi kok wis jam 09.00. Kula nyuwun sepunten ingkang kathah pilih enten klentu nipun kula matur teng ajeng panjenengan. Sejatosipun kula niki nggih sami-sami belajar sareng jenengan, cuma bedone kula niki maca panjenengan mirengne. Saking kawula cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.